Sapa no iki? Enek wong tik cantik men. Piyuh piyuh piyuh. Wiwit saka pucuk rambut nganti jempol renek gethek cacate. Cantik. Sapa jenengmu no? Inggih Raden. Menapa paduka pangling kalian kula? Kula nate ketemu kalian panjenengan. Kalian nyen. Lho, ana ngendi? Wonten kaputren negari Wirata. Kula abdine Dewi Utari. Kula pun Niken Salindri. Nutuke lakon Semar mbangun kayan kaya ngapa babaring lelakon. Harta palwanuting ranu Dresing karasaning sun dening kanyut manis elingira Gusti Roning kamal mirah ingsun esemira ing nguni Sidat agung ing Narmada sajroning aguling ing menawi mboten klentu ing pamawas menika bendara kula ing Plangkawati Raden Abimanyu ingkang kepareng rawuh. Iya wa Semar, bekti kula katur nggih Gus. Wa Semar wis ndak tampa. Wonten wigatos ingkang pundi ndara dene paduka kestu rawuh wonten Karang Kadempel mriki. Tak kira wa Semar kang bisa ngudari reruwet madhangke pepeteng iki. Punapa ingkang dados sunderaning prakawis Gus? Ampun ngantos slendro ingkang dados manah handika, ora ana sing tak penggalih. Kejaba mung murcane Kanjeng Rama Harjuna saka kasatriyan Madukara. Murcane Kanjeng Rama Harjuna wis ana tricandra utawa telung wulan iki wa Semar. Sapa? Petruk kang wis bali ana Praja Ngamarta. Iya, Ma. Wah, niki kula sawang Ndara Abimanyu. Iya, Petruk. Bekti kula katur nggih, Den. Iya ya Petruk wis ndak tampa. Kepiye? Kepiye asile kowe saka negara Ngamarta antuk gawe apa ora? Ngene ya, Pak. Sak tekaku ana sitinggil Praja Amarta iki mau jebule kedhisikan karo rawuhe sinuwun ing Mandura Prabu Baladewa. Kang sarimbit karo Patih Ngastina ya kuwi Patih Sengkuni. Lah tinemune Sinuwun Prabu Baladewa ya duwe perlu kang padha ya kuwi nyilih wujude jimat jamus Kalimasada. Wekasane dadi geger nganti dipisah kelawan Ndara Werkudara. Sak rampunge dipisah, Ndara Puntadewa nyusul njuk ngendika isine pangandikan sapa wae bakal disili wujuding jimat jamus Kalimasada yen bisa mujudi kembang sing jenenge Sekar Jati Wasesa. Kabeh mau wangsit sing ditampa dening Prabu Puntadewa, Pak. Ah, Sekar Jati Wasesa iya mo. Ate angel men syarate. Uncung nganti gelung aku lagi krungu iki kembang kok jenenge Sekar Jati Wasesa. Wa Semar, pripun Ndara? Biyen Abimanyu kaya tau ngerti kang aran Sekar Jati Wasesa mau. Kembang mau papan dununge mapan ana tanah sabrang. Ya kuwi ana negara Paranghagni. Lah banjur Wa Semar goleki kembang mau bakale diagem kanggo apa? Kangge syarat ngampil wujuding jamus Kalimasada, Gus. Awit Semar badhe gadah damel nggih niku Semar badhe mbangun kayangan, mbangun atine para manungsa, ndandani mental kang sarta moraling para kawula. Yen pancen kaya mangkono wong, ayo luwih dhisik bakal tak bantu ing arah ngupadi Sekar Jati Wasesa. Mbok menawa Sekar Jati Wasesa kang disuwun kelawan Wa Puntadewa mau ana sambung rapete kelawan murcane ramaku Raden Arjuna. Dados niki sesarengan tumuju wonten ing Paranghagni. Ya aja kuwatir rasamu senadyan ing kono mlebu tanah sabrang yen ana bebaya kang anempuh ing dedalan Abimanyu kang bakal ngrampungi wa. Sigra prala kang tumingal Semubangi wangaruna kadinetrane nganggo rapuk ong sabaning kukila ringgane goro saketer kidonganing kung lir wuwu sing bene panca ing patupat durung adol aku saka praja Paranghagni iki lah kok kepapak ana satriya bagus dedeke ngringin sungsang pengawake Guaya Teja. Memper kaya sajroning pangimpenku. Jenengmu sapa, Raden? Satriya Plangkawati ya Tanjung Anom kekasih Raden Abimanyu. Raden Abimanyu? Iya. Paduka ingkang kula upadi, Raden. Sira sing tuk ing arum ilining memanis hamleber mring kang cipta. Ding kowe goleki Abimanyu. Ngono inggih, Raden. Bares mawon rinten pantaraning dalu kula tansah kimpenan wewayangan handika Raden Abimanyu. Kula pasrah jiwa raga dumateng paduka Raden keparenga kula suwita dumateng Raden Abimanyu. Kok ya ana ya, Gong. Wong wedok ngelamar wong lanang dhisik ngene iki. Ayo nek ora ngrumangsani lho. Ora Abimanyu priyayine bagus sing wedok rupane mringis. Piring kesampluk teklek, raine glowing, sikile mlethek kuwi. Kusik to. Kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu? Kula mijil saking Praja Paranghagni. Dene wewangi kula pun dahana sari, Raden. Saka Paranghagni lakar kasinggihan. Bebana punapa ingkang kedah kula wujudi? Badhe kula sembadani, Raden. Paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kaliyan Raden Abimanyu punapa kemawon badhe kula wujudi? Aku ora butuh Mas Picis Raja Brana, nanging aku mung nyuwun pitukon wujude Sekar Jati Wasesa. Manut kabar kang sumebar pawarta kang warata, Sekar Jati Wasesa mapane ana negaramu Paranghagni. Leres dawuh handika, Raden. Paduka ngrasakaken Sekar Jati Wasesa? Iya, aku mung nyuwun kuwi, Daunasari. Sumangga, sumangga kula kanthi wonten negari kula Paranghagni paduka Raden kula aturi methik piyambak, Raden. Laguning Kurawa ing nguni patine Sang Abimanyu kena ing Cidara. Ing Wa Semar iki wis tekan ana jroning Praja Paranghagni sarta wis antuk palilah methik wujuding Sekar Jati Wasesa. Kadose kula sawang nggih tenginggil nika sing diarani Sekar Jati Wasesa. Iya Wa Semar, yen wis kelakon ndak pethik wujuding sekar enggal-enggal lumayu wae saka papan kene aja nganti Abimanyu rabi kelawan dahana sari ingkang baku. Sekar Jati Wasesa wis diantuk kinarya syarat Wa Semar bakal ngampil wujuding Jamus Kalimasada. dibosi mripatku melek diapusi. Jebule Raden Abimanyu mung melek kelawan kembang jati wasesa. Panjenengan mlayu, panjenengan ngoncati janji. Tak tututi kowe Raden, Raden Abimanyu. Kantya ingkang winuwus Prabu Gora Dahana ingkang ngupadi mentare kang rayi Dahana Sari. Yen cinandra gumricik swarane. Mubeng-mubeng kaya kinjeng, muter-muter kaya helikopter. Anggonku goleki kowe Dahana Sari. Waduh, kedrawasan Kakang, kedrawasan. Kedrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu kelawan memani ing kalbu ya kuwi Raden Abimanyu. Sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnaning Dahana Sari, nanging kudu nganggo pitukon wujude Sekar Jati Wasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana praja Paranghagni. Bareng Sekar Jati Wasesa wis dipethik karo Abimanyu, Abimanyu tinggal gelanggang colong playu. Raden Abimanyu tega karo aku, Kakang. Piye? Pancen kowe biyen-biyen durung nate tak kandhani kalamunta Sekar Jatiwasesa kuwi mujudake simbol kawibawan adeking praja Paranghagni. Yen Sekar Jatiwasesa kuwi mau ilang tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene praja Paranghagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babagan iki nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara kelawan tedhak turun Mandura. Sego wis dadi bubur. Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan. Yen lakon wis kaya mangkene kepiye munggo becike Kakang tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Paranghagni. Bedah negara Ngamarta. Oh. Nata Kresna nangandika, duh Yayi Prabu hayu sungkaweng tyas ing lonjong mimis lampahipun melar mingkus napasipun menika Koko Prabu ing Mandura. Iya Kresna, wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun nggih aku bantunen ya Kresna, aku bantunen. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa nanging jebule sakliyane aku bocah Karang Kadempel si Petruk uga bakal ngampil wujuding Kalimasada. Satemah dredah munggahe panca bakah. Petruk arep tak tamani pusaka Kyai Nenggala lan Lugara, lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang iki piye Kresna? Kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyin to Koko Prabu. Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina sak mengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada ki kanggo bapake ya kuwi Kakang Semar anggone bakal bangun kahyangan Kresna. Koko Prabu, paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awit menawi Kalimasada sampun diregem dening Kurawa tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning praja. Waduh ya Yayi, banjur piye carane aku kudu nebus kaluputanku iki Di? Nenggala lan Lugara tinemu ing wingking ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya luhur badhe hambangun kayangan bangun jiwane para manungsa. Ya manut Kresna, monggo kula kanthi tumuju wonten negari Ngamarta lewat tepining lepen tempuran ingkang wening tirtanipun. Saking kutha Sakuragala Yen tanah mutusa sang sri Kakang Semar kang prapta ning setinggil Ngamarta. Inggih Ndara. Kula sampun saged mujuti ingkang winastan Sekar Jati Wasesa Maragage. Aturna panjenengan ingsun enggal tak ampili wujuding jimat jamus Kalimasada. Ing kono ta wau nalika Sekar Jatiwasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat Sekar Jatiwasesa badar sejatining wujud Raden Arjuna. Hong ilah ing sekaring bawana langgeng titah ulun ngger Puntadewa aja hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingetake utawa ndelikake adimu panengah Pandhawa si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujuding kembang awit pun ulun mung bantuwa Semar Badranaya kang kagungan niat luhur kepengin hambangun kahyangan. Kuwi amung pasemon. Wa Semar kepengin nyilih Kalimasada supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. Lima sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada, Puntadewa kang dadi simboling panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbol rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa ingkang dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Kenang apa sing tak singetake kok Janaka? Krana Janaka mujudake lambanging kamanunggalan. Awit negaramu dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kaperang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakale bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa kamanunggalan Pandhawa. Janaka kang wis timbul. Nuwun inggih Bapak Prabu. Kula dipun utus kaliyan Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jatiwasesa ing sedya bebantu. Kakang Semar anggenipun badhe hambangun kayangan. Syukur seketi jumurung. Sinuwun Punta, Semar badhe nggaris ngandhapi menapa ingkang dados ature Bathara Indra. Janjane kula niki nggih mboten badhe ngampil wujuding Kalimasada kok, Ndara. Kula ngampil Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun kahyangan ngemutaken dhateng Sentana Praja ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus, geger Jawi. Ketiwasan sinuwun. Dhateng Jawi wonten raseksa kalih buta lanang wedok. Ngamuk punggung Suratamtaha wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu. Punika jatahipun Koko Prabu kagem nebus sedaya dosa kalepatan paduka. Ya, Baladewa sing ndandhake Kresna. Ngamarta. Lakon bisa medhah negara Ngamarta yen bisa nandingi Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wah, iki wong Mandura. Hey! Ayo! Hey! Baladewa Ratu Mandura. Prabu Baladewa den piting wani kelawan Prabu Guru Dauna. Nata ing Mandura prasasat kaya wis linolosan otot bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah. Ucap sakala ana cahya murup sak mrica binubut saking dirgantara. Ponang cahya babar geni kang manghalat-halat angobar Sang Guru Dauna lan Dahana Sari. Dya badar sejatining wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugara. Sampo ciling sirwengi caka lola datanendra kumlundung ijening amben banget nggonira nalangsa kaya den pinilara. Wong tininggal bapa biyung, wong tininggal bapa biyung, susah dadi jaka lula. Rama pukulun, Rama pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepegi kang putra Baladewa. Ya ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana angobarke geni kinarya mrawasa Si Guru Dahana lan Dahana Sari. Lah kok menika badar pusaka kula kekalih Nenggala lan Lugara liripun kados pundi pukulun? Baladewa, sayektine pusakamu kekarone ulun ingkang jabel. Nganti tak dadekke buta loro lanang lan wedok, awit pusaka Nenggala lan Lugara kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang karo pusaka wedok. Nenggala sing wujude dawa kuwi pusaka lanang, Lugara sing wujude mlenuk kuwi pusaka wedok. Pusaka tak jabel krana Ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat kang luhur mbangun kahyangan, mbangun jiwane para manungsa. Nyatane nyatane jeneng kita Baladewa sekawit belani Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa maneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita? Ulun wis meling pusaka iki kanggo srana memayu hayuning bawana, njejegake lajering kautaman, ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Bu, kula awit saking putunging raos cubluking pangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali, gunakno kanthi bener becik. Njaluka, njaluka pangapura marang Kyai Semar. Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simboling wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti, manunggaling pejabat kelawan rakyat sentana kelawan para kawula. Srabakriya amanguntung gumyak guyub nilakoni rampaan rancak katon siga sinenggaan nopilaka. Srabakriya amanguntung gumyak guyub nilakoni rampaan rancak katon siga sinenggaan nopilaka. Oh Kakang Baladewa sing luput pranyata luhur gegayuhamu Kyai Semar. Astabrata.